Jangan lupa subscribe ya. Aman. Nek wani kowe niat ndelok kan dorong kidul, Mbah. Playune biasane ngalor ngetan dhisik. Iya. Wong dorong kidule kono lho. Kono mangke ta? Iya, neng. Gunting. Gendeng aja. Kurang ranteng iki. Dong, kawasan ini dong. Tegar. Ciko. Jipok nosak. Gitu, Cang. Dine. Tatangin. Kalem. Jupuk kono. Sumut teneng kono. Hei, aja disumat. Engko disumat enek kono tenan. Ngawur kok ngomong iki. Gaya foto. Kita lihat. Ya, kan. Wis kemek endi? Kok kene lah. Yo, lagi marahin. Jangan lupa subscribe ya. Bangar pasakan. Minggiro yan. Iki ngarepe. Apa nih? Sony. Larang. Iya ora lah. 7 papat lagi. Hasilnya karo SR apa ini? Yang ibu foto. Praya padha lho, Pak. Lara Jawa ku. Orang kuat lah. Mending kalau si putih dan ini. Mending kalau si putih ora ketok. Jangan lupa subscribe ya. Angkat, tenang. Menang aja keangkat. Tahanan tok. Tahanan ya sare. Jalan disuruh. Ya, tolo tangan tolo. Tolo nek jati lho. Jati. Nanti play. Nek prayengetan ngalor lho. Disiram iki banyu siram. Orang tengah-tengah. Iki ada tandingnya tadi. Sak tandingan sip ngono jane sip dipoto.
Akhirnya anu kan? Iya. Dibuka berapa? Iya bukan di sana, aku bantu karek ganti. Jangan lupa subscribe ya. Aman. Wes entek. Wes entek. Ayo karek entek teko ngisor wis ora enak engko. Sip. Sip. Jangan lupa subscribe ya. Pak Kusen. Iya dia terjun. Dia terjun iki. Kin. Nanti kita bisa lihat di hiburan. Tapi kayak orang kemarin ya. Betul. Kemarin ya. Wis mati ora, tak ora mati. Urip. Neng kali. Lanjut. Apa nih? Iya, karo ngosane piye? Geng. Sik ngendangi balon. Kok ngeden kan dia menang kayak paling. Menang kayak gingguran, orang ngatek nek maron. Tapi Luar kali. lah ya ger luar kali kuwi. Sip. Liwat kene liwat Bang, liwat sawah. Matur suwun ya Al. Mbah. Bayu nyandi? Lah, Bu. Mbak mau antar. Motor